Cipta Budaya Sumangga. Ya. Yo. Hey. Ayo Pak Tiron, Pak Tiron. Yo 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 yo. Mas Mei matur suwun sayo rukun gemerekut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan pikiri sangka runtut ambosani rangu ciwenia gawe sang semengati ayo lo esek-esek sayo rukun gemerkut bareng tumandang rampak jogete saya anjang semake jangan pikiri sangga runtut ambosani rangu ciwenia gawe sang semengati Mas Mei sing sayang sing rukun sasarakan kalian Mas Bandi rampak jogete sayang anyang semake jangan pikiri sangga runtut ambosani rangu ciwenia gawe sang semengati Ayo, asik. Ho ho ho. Sos. Lo. Yo. Ae. Hey. Yuk. Ae. Oh. Hey. Lo. Ayo. Yo. Hey. Yuk. Oh. Nah. Yo. Hit. Lo. Hit. Lo. Ha. Oh. Hey. Yuk. Lo.
Puas. Ya iki bayangan-bayangan lawas Mbak Asu. Mbak Bayang. Oh. Mlaku nganti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep bomo kuto santai karo nglirik atiku mose wakasane mung grondel ora tegal mlaku wanti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep kumo utus santai karo nglirik atiku mose wakasane mung grondel ora tegel samesop sacae karepe simpen nang atine klakyane bebelan wingie wis mesti ora keri pasang aksi ucape pait matu manise yen mangrayu gumampang janine palsu ayo lomba ita sek aku mung tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati nimas wong ayu aja ngledo nggonku mikir wit kala semono mbok iya welas aku pariko usada minangka brantaku nimas wong ayu aja ngledo
yuta andon asmara yo yo iya oh ya oh iya yo oh oh ya oh hello oh yo wah lo la yo awas oh oh yo ya lo yo ngombe kosek Mazda iki tekonono ngombene banyu kendi apa banyu botol aqua banyu kendi ya apik iki lek bayangan lawas iki nyatu ya apik heeh ya wis ta cipta budaya sing penting sayuk sarta rukun nah iki mau Mas Samet durung rawuh Mbak Astu. Oh alah Mas. Piye? Boyok tuwek iki ya dilereni barang. Lah ya dadi ya diakali lek mimik ya Mas Bandi. Iki ya jarang-jarang ngono lho, jarang awake tanggapan sing kaya ngene iki. Lah iya. Sesuk nang ya ora gelem. Iki lek sing panen jagung apa panen apa ngono ya klasikan ya ora apa-apa. Kena. Bar iki diusumne. Ya, pripun Mas Pramu? Sampun. So. Dik Reza. Anteng-anteng dik kembang dempokon. Kowe ngaren boyo eling dek semono. Emprit kentil mintok ning witing pari. Kuningan lali malah saya kelingan manuk gemak mintok ning witing sawuh bareng pinayu Mas yo jangan ting banget jampaka mata uga tondo tresno lik-lik semono yen ra nyating rasane ning atiku
Ho ha, yo yo yo. Yo, yo. Ha ho. Ja. Eh. Yo, yo, yo. Yo. Yo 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 yo. Ayo lomba astu. Yo. Tiga penangi cipta budaya. Seliramu raya kelingan. Yo panggang eling no wong ayu. Janji tresna nalika semono. Sira tak gandeng renteng. Sekinasih tansah kaya mimilan mintutna. Sedina kaya setahun umpama pisah kelawan sliramu. Pancen ora ana caritane misah lahir lan batine. Wong manis kang delane ngatiku piye-piye aku manut sliramu yen pengin takon isi atiku kabeh mau ya mong kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kalingan aku ora bisa turu ayen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi kuru. Aku ora bakal lali rena wengi mung katon esmu. Saya suwe saya rabasani yen aku nyawang sliramu. Yo, Yo yo, oh, yo yo, yo oh, oh, yo yo, oh, yo lo, yo yo. Oh.
janjine pripun kok ngantos setahun kirang langkungipun kula sasuwun tika enget mring sedayanipun kabare pripun sarat boten ngentun sanak kadang dusun sedaya nggih rukun monggo pinarak Mas Bajul matun monggo merapat tani utun benjang napa lewangsul sampun ngantos disusul manesipun gundul ulate kon jegadul pikire modal madul kono mung kendangan dengkul dek ngombe apa ora Mas ora yo lek ngombe ya ben mlepoken lho Mas Kirun ya nilar dusun kersane kepripun saya tangelamun sentit lambok iki sampun wonten dusun kesangsa wonten Mas Warok, monggo pinarak Mas Warok. Yo, Mas Warok kalian Mas Marji. Nah, sugeng monggo. Hae. Iyo. Yo, yo. Yo. Ao. Yo. Oh, ao. Ia. Mas Marji tentara langit sugeng santa. Oh. Ao. Ya. Lo. Oh, kong JB. Iya. Oh. Iya. Lah. Lo. Katuran winara Pak Udi, Pak RW. Sugeng santen Pak RW. Oh. Idul, ngalor. Ayo Mas Badi. Yo. Raga tua jiwa muda. Bayake. Tetap bisa kuyung. Ya. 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 Pak RW. Yo. Ayo bos. Yo. Oh. Apa? Yo. Lo. Yo. Ayo. Reka. Oh.
Oh. Hop. Mayang sari audio. Pak Uji, monggo pinarak iki sing kabeh bintang tamune amburadul jaran sak baronge. Ayo lo Mas Mei sesarangan Mas Bandi sing hati-hati lo. Ayo la. Pregiatan ambosani ayo ayo aja kebok itu Ayo jebule ya sing Mas Mas Eko gendut katuran pinara kanca-kanca saking Indonesia. Hop. Oh, ayo kanca padha suka-suka nonton jaranen cipta budaya micil saking kutha Tulungagung kang dipimpin Kang Mas Ispendi
esuk nyolek sorene ya nyolek ya mas ya sulingane arek Surabaya esuk elek sore ya elek eling marang cipta budaya. Ayo lo Mas Dandi, Mas Mei, sing penting sing sayo. Ayo lo Mas Butut, disesekne Mas Butut. Tamapno kapriyasanmu nger. Cipta budaya maning kula cipta budaya. Oh. Opla. Ayo lo Pak Udi, Pak RW. Awas. Boleh nonton ning ora boleh dadi Pak RW, Pak Udi. Mbah Mandor neng ndi ngono. Ya. Kok. Ayo wandine enggal Bali siji-siji cipta budaya. Oh. Ya iki mau Mbak Astu ora ngira ora nyono bayangan lawas. Ya wis entuk burun jaran. Ayo ndang Bali. Iki njaluk tulung karo Mas Bok karo sapa iki? Ora tambahi Mas Bok. Ya aja mung siji no. Ana telu. Apa? Ayo lo. Kanca-kanca panggung rejo semambungan kusipun Mas Badul dan juga kawan-kawan matur nuwun. Ingkang sampun tarik support dening pinarak monggo Mas Badul sesarengan kalian bos iki Bodi. Wah, ayo Mas JB, gilirane ulang tahun loh, iki ulang tahun. Ayo Mas JB. Ulang tahun. Nole sing nang arep padha minggir. Yo. Ayo. Wah. Wah. Yo. Wah. Ayo masuk tres, ayo. Wah, iki oleh jatah ya. Ayo masuk tres, ayo. Ayo tres. Yo, jatah. Ayo. Sing sabar. Yo. Alon-alon ben prayitna yo. Ayo tuh, ketuk.
tempeli. Rusa, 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 rusa. Ayo, yo, yo, yo. Luar biasa, beri tepuk tangan yang meriah. Oke, matur Oh, terima sembahku. kasih peserta nomor 4 luar Nomor biasa 04. loh. Iya,